技手。哎，哇塞！我干了哥。Nek karo kamu mau ya orang nganggo ngono-ngono ora aku kok ngono lho. Aku rong mesti gelem disabrangi karo kowe. Napa mendelik? Aku bareng nyawang pipimu sing abang moyo-moyo. Oh. Ora kuat ngampet ardaning asmaraku. Rasti wis seneng banget. Kaya ngopo le sabar dhisik yo. Sabar, sabar. Oh, nganggo lili apa nganggo anak apa piye? Kelingan anake sing ning omah. Kowe kena nyabrang. Ora kuat saben dino. Hanya kleting kuning iki, kleting kuning geso tok. Wong iki rupane nyabrang iki. Iki kandhane iki nekat lek ora kuwi nekat aku wis duwe perasaan ra penak. Kowe jerit-jerit. Eh, ngono. Yen wong butuh kudu nekat. Wani tanong itu sing dijenengi wong deloki yo ngene iki. Ya udah aku. Ora nek digapak-gapake wong iki. Wingi nek nek ngene-ngene tenan lho. Mbok gelem pin ra apa-apa lho wong kok mbok menah. Anu 70 lho wong ra apa-apa ora apa-apa. Pan dadak kipo-kipo wong kene dhewe mapan kok ngono kipo-kipo lho. Ya aku ra sudi ya jiji. Nek mapan ki malah penak ora lara. Kan dan tanu kan. Mbok delok rupane jiji ki ngono kok. Ora apa-apa. Kuwi nek rupa apik malah ra payu, kuwi pagi payune nek. Nek sing sik wedok gelem malah ora gayeng. Iki goleki sing sik wedok gila tenan kok. Ana iki kae kok nganggo gandrung iki piye ta? Ha iki kok kang edan kok kuwi. Ben ben aman nyotak tas tak sangoni. Duh, Nimas. Aduh. Ya. Kok ora nganggo ngene bareng ngopo? Bang. Ngon. Dan kok cenanangan iki piye? Nglumpati bakso barang. Hi, bakso iki. Ha. Aku nek ngono iki dah. Rasane nganggo gandrung nggih. Nyabrang wae nyabrang. Kowe iki critane wegah disabrangi. Kuning. Beda dhewe kowe. Lah iya aku wedok tenan kuwi ora e. Itu aku nyawang kowe koyar tak cucuk-cucuk koyar tak sesep-sesep sesep wae sesep wae wah ah hei wis gak ketok yuyu kangkang gak dikabruk gak wis ngono. Wah. Klopo muda duh Mas loro. Legano no. Kae piye sih Don kok cenanangan tekan penonton? Leting kuning aja.
Aja mlayu wong ayu. Kono le banjir saya gede. Untung mau lebok nasi. Kini kira urung ya kon ngelebok ke. Ini loh maksudnya nek omongan karo aku untungnya aja mbok ketok ke. Sing diketok ke apane. Untuku ra tak ketok kok iki metu dhewe ya. Saking ora kuwate ngampet wah. Mbok ora ngono kuwi ta yuyu Kakang mbek aku ki. Aku ki arep nusul Mbak Yu, Mbak Yu ku mau lho. Arep nusul. Nusul. Mbak Yu mu agek do lanang. Mbak Yu mu agek do payon ki. Payon limbukan ngono. Lagi wis entek urung. Duh Mas. Apa? Aku rasa guh nyabrang ke kowe. Layak dasar aku ya mah. Ambumu ceng-cengan kaya ngono eh. Aku aja mbak padak ke bayi-bayi ku mau. Aku mau ke Bali. Bali ya kono. Aku harus nututi bayi-bayi ku. Orang itu kali kising Joko Yuyu Kangkang eh. Aja ngono eh. Aku duwe soto lanang. Soto iki nek tak sabetke kaline iso asap. Soto lanang. Heeh. Yen tok sabetke kali dadi asat. Iya. Kowe wani karo aku tak sabetke tenan lho. Ora ngandel yen soto lanang kono dayane. Ora percaya? Ora percaya. Menengan dhisik aku tak gawe mantra. Mantra dadi gawe sik. Wes ndok prako argae montor. Mantra kupinge. Gawe moto. Mengko aja-aja gek kowe iki malah kepencut aku, eh. Ya ora no. Ora. Aku butuh ngerti dayaning sodo lanang. Aja sambatkan yoyo tak sabetke sodo lanang asat kaline. Ayo. Aku tulung ana banyune balekno gleteng kuning. Ya, kok tak baleke ning kowe minggir sik, aku kan nyebrang rene sik. Aku arep nyembah kowe gleteng kuning. Aja. Aku arep sungkem kowe gleteng kuning. Aku nyembah aku arek ndumuk ta? Ngalih sik. Ngalih dhisik. Ngalih aku tak nyabrang sik. Waduh. Kebul-kebul bokong. Leting kuning jebul kowe wong wadon ampuh tenan. Aja nyepelekke najan aku mambu ning aku duwe pusaka iki. Mambu to kowe iki. Mambu kok ora kena disepelekke ya. Sak jerone ngambu ki apa ana mustikane ngambu kok ya. Aja mbok padake aku karo Mbak Yu, Mbak Yuku sing gelem lemeran tok ambungi ngono ki aku ora sudi. Ora padha karo Mbak Yumu. Ora. Ditung pira nek kowe. Lah. Bujleng-bujleng iblis lanang. Keting kuning aku tobat tenan. Tulung ngono balekno banyune keting. Ben kowe ben kerasa. Uang kok omongannya meng saru terus. Saiki piye nek ra ono banyu ngene iki megap-megap ngono piye? Le sa saru piye wong asale ya sekodo saru-saru. Ya kowe kena saru ning aja karo aku. Ora karo kowe? Ora. Liyane wis. Kowe sing ngurung kaya ngopo? Eh, balekno banyune iki slak. Kaya ngene nek ora ana banyune ciloko tenan iki. Iya. Pre. Banyu tak balekke kaya wingi. Tak balekke kaya wingi uni ning kowe janji ora kena ngono meneh. Nek ana wong njaluk tulung aja tak iya. Ambungi ngono kuwi.
Ora kena. Ora kena. Njaluk pamrih ora kena. Kudu ikhlas. Sing liwat ndene do ndi pipi iki. Ya kowe ora kena ngono kuwi. Ora diambung go abrak apa pipiku. Nek nulung iki sing ikhlas, ora kudu njaluk ganti rugi ngono kuwi. Nek tulung ikhlas kuwi sing gawe urip yo bakal ikhlas ngono lho. Yo. Rakitang sithik balekno yo idu-idu trimo wis. Ning sing seko kowe ngono lho. Aku ra sudi nek karo kowe. Eh? Mah sawangen rae. Oh, sarep modar ngono kok ya isih omong kaya ngono lho. Kuwajibane wong wedok ki nguripke yuyu yo. Eh. Aku kena wong wedok liyane ning dudu aku. Duduku yo. Pisan siki aku ngerti yen kowe putri mustikaning wanita kleting kuning. Kowe panjal maning widodari. Aku njaluk ngapura karo kowe kleting kuning. Iya tak ngapura, banyu iki tak balekke meneh neng kowe janji ora kena ngono meneh. Iya aku janji ora mbaleni itu minta Kang Allah. Tegese aku mertobat. Sopo sing ngucap mertobat nanging baleni Allah? Ora jeneng mertobat. Seksen ono bumi langit saisine. Aku mertobat. Aku mertobat. Ora mbaleni itu minta Kang Allah. Yen pancen kowe janji tenan tak balekke banyu iki. Siji loro telu pulih kaya wingi. Leting kuning ulun sajatine yang Brahma. Kowe bakalan tok apa kang tak obati ulun bali makayangan. Brahma, Brahma. Tak sabda tak iki wis rampung. Kowe dudu yuyu kabeh. Kowe ora fungsi, fungsi. Kowe arep ngapake aku? Tak entekke banyumu. Tak kekrek meneh.